Monggo mancing. Sinten iki? Kawan. Sinten iki? Wah. Loh, mancing kok tolah-toleh niki ya napa niki? Ya bakno. Mancing tolah-toleh niki ya napa niki? Mancing yo ngene iki tolah-toleh niki. Oh, pakai rek sih mancing rek rek. Halo bos. Arjun lu kantor kantor lu. Aku kantor ke samping dah. Oh. Lo sih, oleh apa lagi? Sih. Lo Angsal tambah. Mboten. Gondol lucu. Ya, dia pasangan lucu. Yuk. Apa? Ya wis diteles e. Wis. Wes kuno wes jalan. Loh. Lulululul sampai ucul. Lulululul. Wah, apa iki? Loh. Wah, apa iki, loh? Sak pancingan ana loro. Eh, awas kepatel, Mek. Eh, kok? Eh, Mek, nek nyekel kok aja buntute kepatel. Kelendase. Oke. Tak melu banyu. Cek ana banyu. Salah. Iki sing wedok-wedok tunggu iwak iki. Acara malam Minggu ya. Oh. Loh, bae nunggoni ngene mancing ngene. Loh, bose melok mancing bose. Lo. Oh, iku kate entuk iku. Oh, ora bali gak tau entuk e. Di badane temene entuk e. Pancinge regane gondol lho. Gone strategis Caudin. Karek nasibe. Awas dong sayang anak ngebono mancing anak hilang juga. Loh, iki lombok ya enek. Loh, strike. Oh, gede iki. Loh. Wah. Ah, ternyata. Gelok pedot. Wes gelo. Kita sedih sak kampung seneng. Heeh. Jadi ilang. Pancing.
Tadi ngiri kini iwak yocol aku seneng kancane ngiri kini. Oh, iki Mr. Sobek. Ini lo. Ternyata, iya, iya, ini gambar ini kan baru deh. Bete 16 teh bos. Lah kenapa? Ya mati kok tunggal yang gondong ini kok sudah. Pinggir kali ya, aratan. Ibu. Kan biasanya kayak gatal. Kaya iwak yang ngalih ju cekur lagi ini tuh ibu lu ono itu lu ju ono iya bener aja tuntul-tuntul jarno wes di cekur itu ya gondol jari ini ngunuh. Iya, aku dulu ngomong buat mendem. Kamu nak mancing? Itu kau ni cuma nak ewang ini. Enak, enak kau nak ewang. Boleh lelai kan kau itu? Kau beli suai, kau ini kau bayar. Ayo lah bayar tu pagi. Enak, enak kalau ada gratisan tu pagi yo. Nanti kok gurung enak sih ngunggano iki? Ano ngunggano loro? Ano lagi ya? Ano lagi? Oh iku lho, lho, alone yo yo dari enak lho, bono itu lho. Iya jagani wak mesti rono buatmu lho. Iya parno nopo mai, jelas mau pandek nopo nih wak ini. Aja dandel lancul, tambah melayu wak e. Arjo. Aja di iku. Keminggiren. Gak minggir, wak minggir, minggir nemen. Yo, akeh sing ngucul wis iku wis kapok. Kadrek. Lho Arju. Stres iki. Lho. Cekel. Guys. Corona Ju. Aja doba wedi wak jarno engko lek ketok anu temparik wae. Iki mancing wong. Nah, jeneng ngono. Thank you.
apa jero. Iku iwak stres mang. Ya kan no bro. Oh, pendel apa? Enggak ta? Kak dikondol. Bro. Kurang minggir Bu sampean, Bu. Bu. Kurang minggir. Wis lewat nang godhong-godhong iki lho. Pinggirne rada ono. Cidik no godong gunung. Kedawan wae kejeron iku paling ngono. Bu, opine Bu? Oh, setrek. Puture sampean gak tampil, Mbak Um. Wah, jane kok ngen tampil jane. Tampil. Aku keke iso ya. Gak iso iku wis melok ngono ae. Sing penting melok. Contone Mbak Se tonton bojone, anake, mbokne melok kok kabeh sak mbambane. Lah iku Yuti sak anake, sak mantune, sak putune. Lah iya. Lah iya. Lah iya, iki lho jare gak iso cek belajar wis kabeh mudun. Oke lho Pak Endo lho ngumpul lho. Kambang male anune iki. Kejeron iki. Gak kejeron ju. Glembang ya. Glembang. Ya iya no mate jaringe kentir tak yo apa malah dikure. Pati do gak ana kentir mrene bagiane dhe'e mrene. Dikure banyu gak aku. Ala pira Mbak Zor? Riko olah-olah rek. Hei kok Riko olah-olah Riko. Loh kok setrek. Setrek iki kok. Kalau cak pagi galek putune ya. Niku Bu san pepet nang ngidul, Bu. San pepet nang ngidul. Oh, iki bengong golek nggon iki. Sakira. Sayang nek peteng. Pemirsa peteng, pemirsa gak ketok sing mancing krembu-krembu tok ngene. Nek kita sapa tok ngene iki.
Sak meneh kamot wong pira nek an? Timbangane nontok ya sang mau pancing jalan kene jalur umpan arju Ferris nih yo juga pancing nih sok dodo kene jajar arju gue naik oleh kongon nyepot no arju dia pancing tak gak serius. Jepun Cak Udin malah tampil lho. Kak ketok guys, guys. Umpane boten nanti kali, Bu. Lho, iki nyonya mendir pelok nyuting iki. HP gawe apa nek gak gawe nyuting ngene? Nyuting gak wani ngomong ngono. Umpane mboten telas, Bu. Iki nek nyuting wong mancing rek ya. Iso sampe jam 10, 2 jam, 3 jam gak mari iki. Wis manut cak pagi.
slep ya, Kak? Jangan. Tenggor. Sohan, kita gerung tetap kan. Gak ahli ini, gak paham ambek. Kurang cepet. Klub pulang ke Gatno ya. Padahal kita ini ditarik, iya lah manga. Gugat! SMP ngecak pagi. Pokoknya digawa mandelep langsung. Sopo iko oleh rek. Yo setrek. Iki rame wong itu endi sing setrek iki? Walah, rame tok ta oleh ya. Dede. Lah wong mancing iwak mi ngene. Ular iki. Oleh pira, Dek? Telu ambek Yuyu. Yo, telu ambek Yuyu. Yuyu pitah. Iki gawe dhe ya udine tak kepeting ya. Meneh cuk tuku gene. Pira podo ae. Nggih. Ngeres niku. Banyune lumayan akeh. Lang elek luwes. Iki ya penak. Sopo masang pelamung strategis iko? Iko. Oren lho. Oh. Strategis lho nggone. Tapi gak ono nang jerene iki ya. Biasane nek kuno nggone. Gak mancing roh? Boten. Boten. Mau, engko tambah olehan. Tambah tangane gatel deh. Lah iki nggawa bola loro iki cak mete. Lah wingi cakok dekek wis oleh telu e. Lah yo pinggir-pinggir dhewe pinggir. Dikeki ati. Ala nyambut kancane nek pinggir tembok. Cak mete, cak mete bola kok. Wis ngono yo ngono sono. Ora cak mete tak mete tak. Wis gak gatel ta kare, gak wani. Pinggir dik, pinggir dik. Iki pinggir tembok iki. Miring. Wis bapak nek ngono wis. Ceplungno. Oh, pinggir kono. Wis saya enak ning grojokan kono sing gumejaman. Heh, yo wetan.
Eza Strek. Etan yang ngono kan muter. Eza Strek. Padang. Mantek kayak kuapet tembok, Mbak. Enggak, sampean kayak entar lah. Kuapet no tembok. Nah, yang sampai no. Ganjel jos ya, Rek. Banter banyune ya, Mas Gur. Duh, nok kidul udan deres mari, Mang. Wah, kula tilem mboten semerat. Podho. Tapi pas angin bebas Mang ero aku. Campur angin lho. Iyo terpalin tak kabeh. Terpalin apa? Tak gancon nek suwek nek. Jane dudu terpal ro, bali ro. Wah, wis omongi pula bali ro, kim kok sing golekno. Oh. Terpal gak apa-apa sing misan sing apik. Oh. Golek sing A5. Yo bener murah ta kok gak. Mung sing tukang kurdi yo ngono ku kok men. Terpalnya apa sing muncul kok. Kak golekno sing A10 tak A8 nek. Kuat. Duh. Setrek. Pak Sopi iya ber Pak Sopi. Wingi ya ber. Umpane kirang masuk kok. Gay umpan apa wong? Ini Pak Sopi kurang masuk teman-teman. Pindah-pindah ya Raja Mas. Oh. Itu nih nyantai tentu. Brahe meneh. Brahe meneh. Wol wol. Eh mau jam sore, kayak dibuka. Wol boleh, boleh nemen. Nyopot iwae. Berat ya takutnya. Duh, cam ceh, gak ru aku. Kan mata ceh. Cikait. Piye rek kabare gak tau petuk e. Oleh pirabin? Dua. Sampai di sini dulu.
perjumpaan kita, acara mancing bersama di malam minggu ya. Kita ketemu lagi di malam minggu akan datang. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa.